Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Fa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hikmah yang ke-242. Bismillahirrahmanirrahim. Alimallahu annaka la taqbalun nushal mujarrata anil amrodi wal balaya wal mihani. Alima wus perso wus ngudaneni sapallah kusya Allah uspirso annaka ing setuhune sira iku latak kembalu ora nrimo sapa sira ora nrimo annusha ing nasihat almujarrada kang den sepeaken anil amrodi saking pira-pira lara bal balaya lan piro-piro balak bal mihani lan piro-piro ujian lianna nusa krono setuni nasihat al-mujarota kang melulu melulu yang tidak dibarengi dengan diberi sakit diberi ujian ikulah yakbaluhu orang terima ing nusha illaman angin sopo wong lam yastahkim kang ora tetep kang durung kukuh kang ora tetep kang durung kukuh durung kuat durung kukuh findaleman opo hubbul ajilati demen dunyo wal ungsulan ngeroso ayem bila dhatiha kelawan piro piro ladhati ajilah alfaniyati kang rusak ba'amaman anapun utawi wong kana kang ono sopeman
iku kandalika kaya mengkono-mengkono demen dunya. Pala Buddha mengkora kena ora bikos dihidayatihi ing dalam nejo nutuhaken man apa min ziyadatin saking tambahan tambahan ala nusi ingatasi nasihat wal wa'di lan mituturi. Ora cukup dinasihati tok, ora cukup dituturi tok, kudu ditambahi apa? Padha waqo kamangka ngincipaken sapa Allah ka ing sira. Mindawakiha saking incip-incipe dunya. Incip-incipe dunya ku apa? Neng buri aimima tegese saking barang saknu kang utawi biasane ma iku ayuda ko yen to diincipi apa mafia ing dalam dunya apa sing diincipi ning dunya apa sing dirasakno ning dunya bahwa utawi ma iku al amrodu piro-piro penyakit piro-piro loro loro itu dirasakno diinsipi bagaimana pahitnya sakit balbalaya lan piro-piro balak wal mihanu lan piro-piro ujian nginsipaken maing barang yasulu kang gampang bi sebab ma alaika ingatasiro apa firokuha misai dunyo diincipake barang-barang sing dadekno awakmu gampang pisah ambek dunyo apa loro apa bencana bainal abdak rostune kawulo iku idana zala tatkalane temurun biklawan abet apa syai'un swiji-wiji mindalika sak mengkono-mengkono balak ya tamanna mongko arep-arep sapa abet al-mauta ing mati wa mufaraqatad dunya lan ing ninggalaken dunya bahwa mongko utawi syai' iku nikmatun kenikmatan minallah saking Allah alaihi ngatasi abad wa inlam ya'rif lan senajan orang ngerti sapa abad dalikae mengkono-mengkono nikmat kenapa orang ngerti liwala bati tabaihi krono nglindihe wateke abad alaihi ngatasi syek ketakut damalan teman-teman wis disik apa misru hadha sepadane iki ke hikmah inda kolihi ing dalem sandingi dawi musonef man lam yukbil alallahi bimula taufatil ihsan qida ilahi bisalasilil imtihan man utawi sopo bae wong iku lam yuk bil ora gelem madhep sapa man ora gelem madhep Allah ing ngatasé Allah bimula taufatil ihsan kelawan pira-pira lembute kenugrahan pindha moko dituntun sapa man ilahi maring Allah bisalah silil imtihan lawan piro-piro rantene coba alima annaka la takbalu annushal mujarrota padawakoka mindawakiha ma yashulu bihi alaika firakuha
Allah telah mengetahui. Bahwa engkau tidak dapat menerima nasihat yang hanya merupakan teori-teori saja. Karena itu Allah merasakan kepadamu rasa pahitnya. Rasa pahitnya bala untuk memudahkan bagimu cara meninggalkan dunia. Bapak, Bapak, Allah Subhanahu wa taala niki maringi kenugrahan ingkang kathah sanget dhateng kawulane. Maringi kenugrahan ingkang kathah niki maksude kawula niki kersane purun madhep maring Allah. Boten saged kenugrahane Gusti Allah diitung. Kenugrahan al-ijad, kenugrahan al-ijad, kenugrahan al-imdad, kenugrahan kaulane Allah sing jenenge menungso niki khususe biyen niki mboten enten. Wis diparingi kenugrahan Gusti Allah dadi wonten. Asale ga ono diparingi kenugrahan dadi wujud. Dadi wujud niku mawon didadekno mbek Gusti Allah sak bagus-bagusnya makhluk. Menungso niki luwih bagus-bagusnya makhluk dibanding kuwabeh makhluk Gusti Allah iku sing paling bagus ke menungso. Laqad khalaqna insana fi ahsani menungso ku luwih bagus-bagus sing makhluk. Kedadiane ya luwih bagus, rohanine ya luwih bagus. Menungso ku dibanding ambek jaran iku si apik menungso. Menungso nek mlaku ngadeg, jaran niku nek mlaku berangkang. Menungso niku nek diparingi pakaian tambah guanteng, jaran ku nek dikatoki tambah elek, diwehi pakaian malah elek, masih apik mudo sian. Ku jaran pada jaran niku termasuk hewan yang bagus, ya termasuk gajah, termasuk macan, nopo malih nek disebut cacing, apa malah disebut kecoa. Allah awake dhewe didadekna Allah dadi menungso duduk cacing, dadi anak Gusti Allah dadi menungso duduk kecoa. Sanes begudal, begudal niku sing uripe ning jerone telethong ya Allah, sing ngungkil-ngungkil teletong niku si api-api menungso. Niki nugrahane Gusti Allah yang sudah tidak bisa dinilai, kenikmatan yang tidak bisa ditulis. Di samping kenikmatan ijad, kenugrahan ijad,
diwujudakan ambek Gusti Allah nggih kenikmatan imdad. Imdad niku diberi banyak sekali pertolongan-pertolongan untuk kelestarian wujud. Diwujudi manungsa ki sik mbutuhno pertolongan malih untuk kelestarian wujudnya. Napa kelestarian wujudnya? Kula pengen nafas. Nafas yang sangat dibutuhkan ialah oksigen. Allah nyiapi oksigen. Untuk kelestarian hidup butuhaken panganan. Panganan disediani mbek Gusti Allah. Untuk kelestarian hidup kita butuhaken minuman. Disediani minuman kalih Gusti Allah. Untuk keselamatan hidup kita niki butuhaken pakaian. Disiapi mbek Gusti Allah bahan-bahan untuk dijadikan pakaian. Nggih perlu perlindungan tubuh kita untuk wujud kita. Diparingi omah, bahan-bahan kanggo omah. Jenenge watu sakmono kae ning sungai. Watu sakmono akeh ning nggone gunung, nggih. Watu putih sing dadi gamping sakmono akeh. Butono kayu disediani alas, pun kabeh lengkap untuk imdad niki. Imdad ini pertolongan untuk kelestarian hidup. Mun sembarang kali Gusti Allah disediani, nggih. Lajeng masa niku tambah suwe, tambah maju, manungsane tambah maju. Disediani mbek Gusti Allah bahan-bahan kanggo sepur, bahan-bahan kanggo rel sepur, bahan-bahan kanggo kapal terbang, bahan-bahan kanggo mobil, bahan-bahan kanggo sepeda motor, kanggo sepeda angin dan lain-lain. Niki kenugrahan yang sangat agung diparingaken dhateng manungsa. Niki maksude Gusti Allah nopo? Maksude ben gelem madhep maring sing paring. Nggih. Ben gelem madhep ning ngene Gusti Allah. Madhep to ning ngene Gusti Allah nek dikongkon salat salato. Nek dikongkon poso poso. Nek wis duwe sangu cukup haji yo. Nek duwe barang wis cukup kanggo zakat zakato. Niku jenenge madhep ning Gusti Allah. Nggih. Lah nek menungso niki dikongkon madhep Gusti Allah liwat nganggo anugrah, anugrah, anugrah. Duwe anugrah sakmono gedhe niku ora krasa. Diwujudno gantenge kaya ngono kok ora krasa. Diwujudno cantiknya seperti itu kok enggak krasa. Diwujudno, diwujudno, Masya Allah, kok gak kroso? Terpaksa Gusti Allah iku nyeret wong iku supaya gelem madhep Gusti Allah, diseret ambek rantai-rantai ujian. Rantai ujian iku nggih ujian yang bertubi-tubi. Diuji mbek Gusti Allah ambek lara. Nek wis lara kaya ngono, wis stroke kaya ngono. Iki supaya gelem madhep ning ngene Gusti Allah. Malah kadang manungsa niku aneh. Diberi sakit stroke malah muring-muring tok. Mesuh-mesuh tok. Dikongkon eling Gusti Allah nyebut Allah, Allah tetep ora gelem. Nggih. Kula bapak sak temene kaya ujian-ujian bencana alam. Ini semuanya adalah rantai-rantai bala supaya wong gelem eling maring Gusti Allah. Satu kenikmatan yang sangat besar diberikan pada Aceh.
ternyata orang-orangnya malah dolim, orang-orangnya malah bermaksiat. Satu kenikmatan yang sangat ageng diberikan di Yogyakarta, tapi ora padha eling, tetep ora krasa, ora gelem madhep maring Allah Subhanahu wa taala. Terpaksa kali Gusti Allah diparingi bencana. Satemene bencana niku namung kangge supaya eling maring Gusti Allah. Supaya gelem madhep maring Gusti Allah. Jerene wong Aceh, saya kan sudah baik ya ibadahnya. Saya kan sudah baik. Wong Jogja ya ngono. Saya ini ndak pernah lepas tahajud. Saya ini enggak pernah lepas sholat duha, enggak pernah. Saya ibadah terus. Yo, tapi hanya berapa persen? Singkatah niki mboten. Singkatah mboten. Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah. Wedya ning fitnatan. Fitnatan di sini artinya bencana alam. Fitnah niku enten sing artine syirik. Al fitnatu asyaddu minal qatl. Al fitnatu di sini artinya syirik. Syirik itu lebih berat daripada pembunuhan. Tapi biasanya orang mengartikan lain. Mengartikan lain. Ngilok-ngilokno jere fitnah asyaddu minal qatl. Iki artinya syirik. Enten fitnah niku artine coba. Innama azwajukum ba auladukum fitnah. Sak temene bojomu anakmu iku fitnah. Coba. Coba. Enten innama amwalukum ba auladukum fitnah. Bandamu anakmu itu fitnah. Fitnah itu artinya copo. Mergo kata sanget wong sing urusan bondo, urusan anak sampai lali ibadah maring Allah. Iku fitnah. Para bapak enten fitnah niku artine bencana alam. Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina dzalamu minkum khassah. Dadi ujiane kawula saking gusangku enten ujian sing furoda. Furoda kuwi ijen-ijen, perorangan-perorangan. Enten ujiane gusaku jamaatan, jamaah bareng-bareng sak Jogja kenek kabeh ku jendenge jamaah, sak Aceh kenek kabeh iku jendenge jamaah. Wong mati ya ngono, ana wong mati ki sing furoda kono sakit sedo, kono sakit sedo. Ya nek matiku jamaah numpak bis glundung ning jurang. Iku mati jamaah. Ora bapak kabeh niku ujiane Allah Subhanahu wa taala. Diuji nggih. Biyen Nabi Musa iku nggih nate seolah-olah akal Nabi Musa ki mboten saged menerima. Nggih. Gusti Allah nek kadung nuruno bencana alam kok kabeh kenek nggih. Nabi Musa ku biyen nggih rasane mboten saged menerima. Tapi Nabi Musa saged langsung konsultasi dateng Allah nggih. Ya Allah, kenging nopo menai pengen paring balak, paring bencana kok kuabeh kenging binatang-binatang kenging
lari alit-alit sing dereng gadah dosa kenging, tiang-tiang sepuh sing ali ibadah kenging. Kusala jawab Nabi Musa niku ngangge bukti sing otentik nggih. Bukti sing saged dirasakno. Nggih. Mboten namung diakal, mboten namung dipikir tapi dirasakno. Musa dalem Gusti ana ning kebon kono mlaku-mlaku. Nggih Gusti, kula tak dateng kebon. Para bapak teng kebon niku kuwatah semute. Semut sing rupane kuning-kuning semua bang. Sing gedene sak klangkrang niku lho. Nggih. Niku nek nyokot niku ambek ngiler. Niku sakit perih pedes. Ini sareng melampah-melampah teng kebon, kentole Nabi Musa niku digremeti semut, atik nyokot pisan. Akhiripun para bapak krono gregeten, semut niku dicitesi ambek Nabi Musa. Baru ngeten niku mboten terima. Langsung dah melobor semut sak kebon niku diobong kabeh Nabi Musa. Gusti Allah ya genti ndangu Musa. Lapa awakmu kok ngamuk? Semut-semut mbok obongi. Lah kula dicokotin. Cokoti sakit nggih. Kula obong sing nyokot pira Musa? Sing nyokot pira? Nggih. Kok mbok obong kabeh? Nabi Musa nembing ngertos. Wah nggih Gusti kula paham. Ora bapak niki. Padahal terkadang hanya beberapa saja sing duruka maring Gusti Allah. Tapi Gusti Allah nek kadung nurunaken balak kenek kabeh. Dah tujuane napa? Diparingi balak niku cek eling maring Gusti Allah. Cek njaluk pelindungan dateng Gusti Allah. Sebab bencana sing kados niku pun mboten enten sing saged nulung kejaba mung Allah. Nggih, tapi menungso tetep gak krasa. Nggih. Tetep gak krasa bare wis bali mapan maneh lali maneh. Nggih. Mulane bertubi-tubi Aceh ku diparingi gempa maneh, gempa maneh, gempa maneh. Banjir api turute. Iki tujuane Gusti Allah ming bali o maring ingsun. Manuto maring perintah ingsun, tinggalen larangan ingsun. Tengriku tujuane. Para bapak, Gusti aku pirsa, menungso niki nek dituturi tuturi tok liwat teori-teori mboten saged. Dikandani ne akhirat iku luwih bagus katimbang dunyo. Akhirat iku luwih kekal katimbang dunyo. Niku peng pinten Allah nuturi. Kaping pinten Kanjeng Nabi nuturi. Tapi menungso ora bisa nrimo pitutur niku. Bal tu'thirunal hayatad dunya bal akhiratu khairun wa abqa. Lah iya kowe iki kulo kok milih dunya padahal akhirat iku luwih bagus lan luwih langgeng. Iku pitutur niku nasihat nggih. Bolak-balik Gusti Allah nuturi tuturi maneh balal akhiratu khairun laka minal kula tuturi. Kula dateng Kanjeng Nabi kiai, ya bener Quran ku panjen temurune dateng Kanjeng Nabi tapi kanggo kabeh umat dituturi walal akhiratu khairun laka minal kula. Akhirat iku luwih bagus kanggo sliramu
nek diterusno sak umatmu tinimbang dunya. Pun pitutur pun kuatah. Kanjeng Nabi ngajak sahabat diantaranya ada Abu Hurairah. Dijak mlaku-mlaku. Akhirnya datang tempat pembuangan sampah. Nggih. Wonten tempat pembuangan sampah niku enten tengkorak manusia. Enten tengkorak, tengkorak binatang. Enten pakaian-pakaian sing pun dadi gumbal. Enten kotoran-kotorane manungsa. Enten kabeh teng riku. Kanjeng Nabi dawuh sahabat, sahabatku, iku lho gambare donya. Jadi kekayaan-kekayaan sing rupa binatang-binatang, apa iku sapi, apa iku kebu, apa iku jaran, apa iku khimar, iku lho akhire ya dadi tengkorak ngono iku. Manusa sing demen ambek donya, sing sugih-sugih dhisik ku duwene omah sing kaya kerajaan. Duwene kerajaan deloken iku lho tengkorake. Akhire ya ngono iku. Manusa sing demen ambek perhiasan, yang itu sutra, yang itu katun, yang itu macam-macam pakaian, mbok iku pakaian batik, mbok pakaian polos, pakaian apa wae deloken akhire ya dadi gumbal ngono iku. Manusa sing pengin mangan enak, mangan daging, mangan sayur mayur, mangan tempe, mangan tahu, niku nek dibentangno deloken akhire ya dadi taek ngono iku. Dadi donya ku sejatine ya kaya taek ngono iku. Ya kaya gumbal, ya kaya tengkorak ngono iku. Iki pituture Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya wong mboten gandrung kali donya. Tapi dituturi koyok ngoten niku Allah ngerti manungsa ku gak iso nrimo. Gak iso nrimo. Lah krono gak iso nrimo, nggih, pitutur niki mboten pitutur mujarot. Mujarot ku melulu. Melulu mung pitutur tok. Mboten cukup. Lah terus pundi ya kudu diparingi balak mbek Gusti Allah, diparingi lara. Nggih. Nek jenenge lara weteng wis kaya ngono iko, nggih. Pelilit, pelilit, pelilit ceret. Pelilit, pelilit cerot, nggih. Masyaallah sampai gak iso turu. Diluk-diluk cerot, kasur-kasur kena cerot, nggih. Masyaallah. Nek pun kadung sakit kaya niku hayo. Pengen omah panggung. Pengen mobil Mercy, pengen panganan sate, oh, mboten pengen. Para bapak pore pun nek wis diparingi setruk ambek Gusti Allah, mangan wis ora iso, mangan kudu diselang diliwatno irung, nggih. Ngadeg wis ora iso, lungguh wis ora iso, apa maneh pelaku. Nek wis niki pengen reaksi ning Bali. Setruk wis pengen rekreasi ning Bali, kenangan terakhir. Insyaallah. Ora bapak nek pun kadung jago merah, nggih. Menghabiskan rumah beserta dengan harta bendanya ngluayu karek gawa kotang tok. Apa mergo pasti durangkler, nggih. Pas tahu-tahu sudah kebakaran melayu iku sih sempat apa golek pakaian sing lengkap mboten sempat ya cek katokan tok kotangan tok melayu nek wis ngene iku kasure kobong lemarine kobong duwite kobong ceke kobong nggih nek wis ngene iku jajale ayo para ibu lan para bapak. Nek wis ngono iku lagek ning donyaku gak kerasan.
ning dunya gak krasane. Iku jenenge ujian sing langsung dirasakno ambek menungso. Nggih. Mekko wong dituturi tok saged nrimo niku nek pancen sadurunge iku menungso iku wis pancen ora demen mbek donya. Demene mbok donya ku mung sekedar kanggo sangune ibadah. Ora demen numpuk-numpuk nggih. Ora demen sing mewah-mewah. Panjen sadurunge mun meresap ning jerone ati niku panjen gak demen nggih. Mboten demen. Dikandani akhiratu khairun laka minal ula. Timbang bandaku tumpuk-tumpuk tak dadekno masjid wae. Timbang tumpuk-tumpuk tak dadekno apa kono nggih. Ganggu maslahah al-amah, kepentingan-kepentingan umum. Para bapak, menawi manungsa sampun kena ujian kaya niku wis urip rasane gak enak. Apa artinya hidup nek turu tok wis lara kabeh. Ngadeg lara kabeh. Apa meneh ditambahi maneh lara encok. Ditambahi maneh wis lara encok gatelen pisan. Bon, boten ten nikmate. Napa malah diparingi penyakit kok lepra. Drijine wis prodol, irunge prodol. Arepe rabi yo gak ana sing gelem. Nyambut gawe gak ana sing nrimo. Ayo kerasan kita kro ning donya. Lha iku tujuane iku ndang ben bali ning ngene Gusti Allah ndang milio akhirat. Aja panggah donya, aja panggah donya. Para bapak, nek panjen jiwa ini mulai dari anak-anak sudah dilatih nggih. Diisi ambek keimanan maring Gusti Allah. Diisi keimanan maring malaikat. Diisi keimanan maring rasul-rasule Allah. Diisi nggih keimanan maring dino akhir. Bisu ono neraka, bisu ono swarga, diceritakno neraka ku ngene-ngene, swarga ku ngene-ngene, nggih. Ajeng terus diberi pengertian keyakinan tentang dino kiamat, bisu ku ngene-ngene dino kiamat. Nggih, nek mulai saking alit niki mbun digeladi masalah akidah. Nggih, insyaallah saged meresap. Nggih, ning jerone ati. Ati niku kokoh mempercayai Allah, mempercayai hari akhir. Bro, bapak zaman saya ku cerita kok cerita swarga. Niku koyok komik ngoten lho. Koyok enggak ada kenyataan. Cerita bab neraka nggih ngoten, koyok enggak ada kenyataan. Seolah-olah hanya seperti cerita tok dongeng. Masya Allah, para bapak pun ngeten iki wujude manungsa nggih. Ah, mulane kalian Allah Subhanahu wa taala di samping diberi nushu, diberi apa jeneng nasihat, diberi mauidhoh nggih. Kapane wis cukup nganggo mauidhoh tok. Mereka memang semenjak kecil sudah meyakini Allah, sudah meyakini bahwa dunia itu ora kekal, meyakini bahwa akhirat itu kekal, meyakini bahwa kenikmatan akhirat lebih hebat daripada kenikmatan dunia. Niku dituturi tok menangis para bapak, diceritani menangis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nyuwun pirsa malaikat Jibril. Jibril neraka niku koyok nopo? Nggih. Koyok nopo? Niku aja Nabi nyuwun pirsa Jibril niku satu menanyakan kekuatan api neraka itu gimana. Nomor kali takon masalah sifat-sifat neraka itu bagaimana.
mulai kajibil matur ya Rasulullah. Nalika Nabi Adam niku diceblokaken teng donya kangge kebutuhan hidup niki mbetahaken latu, mbetahaken geni. Akhirnya Gusti Allah perintah kula supados mendhet geni teng neraka, sebab geni waktu niku sing enten niku nembe neraka. Nggih. Donya dereng enten geni. Banjur kula manggi malaikat Malik. Malaikat Malik kula diperintah Gusti Allah mendhet geni saking neraka kangge kepentingane Adam sak anak turune. Malaikat Jibril badhe mundhut sepinten panjenengan? Badhe mendhet sak kelungsune kurma. Sak kelungsune kurma niku namung pinten, nggih. Malaikat Malik kuaget. Jibril nek sampe pengen mendhet geni neraka niku sak kelungsune kurma. Pun langit niki kobong, bumi sap siji sampai sapi tu kobong kabeh, dunyo mboten kenek dipanggeni tiyang. Lah sepinten malaikat Malik sampean mendhet sak plethike mawon. Terus bapak nek pengen besok plethik nek sampean ngerokok ji samsu niku lho. Niku enten cengkeh sing ngungkul, pletik mencelat. Gini ku jenenge pletik. Sak pletik niki Jibril niki sampean umbah dhisik teng kali donya. Sampean umbah kali jumlahe 7. Sampean umbah dhisik diumbah kali jumlahe kali 7. Mengke badane nembe saged digunakaken. Masyaallah. Ora bapak perti etok. Diumbah tengene kali jos langsung sat kali. Kali yang kedua jos sat maneh sampai kali 7 niku sat sedoyo. Nggih. Niku nembe saged digunakaken. Dadi nggih pletik niki sing saged damel adang, saged damel liwet, saged damel masak bakso, nggih. Saged ngobong alas California, ngobong ruko-ruko pasar-pasar nggih pletik niki. Nggih. Nggih sa pletik niki sing saged kangge ngobong sing jenenge ngobong besi, ngobong baja. Sampai enten nggih besi beton neser besi nopo niku nggih sak petik niki kangge ngobong boto niku nggih sak petik niki muabeh geni sak donya ku namung sak petik niki tok nggih ngene ku arepe nantang neraka mlane nek pengin nantang neraka pengin maksiat biyen ulama biyen niku kok nafsune kok temen lendesek ngajak maksiat waktu niku dos mundi nggih pas nyepi di atas gunung piyambake kemujahadah nyepi khalwat ning jerone guwa di atas gunung lha kono wong wedok iku mara bengi-bengi wong wedok aku ayu masyaallah ayu potongane yo seksi rupane yo ayu. Lho ngono iku lha kok ning ngarepe leh wiridan copot-copot wong wedok niku. Pertama nggih niki seweke niku diuculi. Bar seweke terus klambine niku diuculi. Bar ngeten kotange niki diuculi. Terus cawete diuculi. Terus muni, "Syekh, kula niku mbok sampean ladeni mboten no." Liku nafsune iku badhe pengin, nafsune badhe kepengin. Nafsu kowe kepengin to. Nek kepengin kok dhisik ya tunggu sebentar. Nyumet Pak, nyumet lampu belik niku. Lampu belik niku disumet, sumbune didawakno. Wis mentor-mentor jempolane diobong, nggih.
rasakno nafsu iki mung lampu blek iku durung neraka iki rasakno nggih suwaket nggih jingklak-jingklak tapi dijarno ae nggih sampai niku tangane drijine kobong kabeh nggih akhire wong wedok niku krana wedi niki nggih krana wedi drijine sek niku sing kalwat niku kobong malah wong wedok ku ngeblak mati dhewe nggih Masya Allah. Tadi sampean badhe ningali konser ngoten niku sama nobong driji sampean. Obong. Nggih. Nek diobong ya sama ngrokok jisam sucosno lengan sampean iku lho. Jarno kira-kira 5 menit no ya apa. Lah nek lara lha ya to wong genine rokok iku wis sambat kok nantang neraka. Wong wedok-wedok ku sak temene mestine akeh sing dadi wali lho wedok. Apa alam bendina ning pawonane. Rogeni terus. Nek ping ngrasani nang jajah tangan wis lebokno ngono. Koy apa rasane? Lah para bapak. Bareng diceritani niku Kanjeng Nabi itu Kanjeng Nabi takon sipate ya apa neraka. Neraka niku kados donya ngeten ya Rasulullah. Genten kotane. Kota niku ngenten rumah tingkat nggih. Tapi rumah tingkat niku nggih geni. Kamar-kamare nggih geni. Tenjune kamar enten peti-petine nggih geni. Sing disiksa ku dilebokno peti ngriku teng jero peti enten serigalane nggih geni, nggih enten ulone, nggih geni enten kelabange nggih geni. Neraka niku nggih enten gunung-gununge ya Rasulullah nggih geni. Enten gua-gua. Guane nggih enten gua Maharani geni ngono. Enten gua Akbar geni. Tapi Jibril mboten ngoten kula tambahi niku mau. Dadi enten gua niki geni nggih enten alase ya Rasulullah, alas niki nggih geni kabeh. Wit-witane geni, dahan-dahan geni, ranting-ranting geni, godhonge nggih geni. Ngenten sungai ya Rasul, sungene nggih kathah nggih geni ya Rasulullah. Ngenten lautane, lautan niku nggih geni. Enten padang pasire niku nggih geni. Pun Kanjeng Nabi tos muwun. Nggih. Kanjeng Nabi muwun boten saged dineng-neng. Nggih. Akhirnya Abdurrahman bin Auf niku dawuh Kanjeng Nabi ini kadung muwun koyok ngene wis gak ono gambui gambui putrine dhewe yang tersayang Sayyidah Fatimah. Anipun Sayyidina Umar bin Khattab niku sing ngaturi Sayyidah Fatimah. Umar bin Khattab bareng ngaturi Sayyidah Fatimah. Abah sampean muwun kula ora kenek dineng-neng. Kula iso meneng nek mboten panjenengan sing ngeneng-neng. Sayyidah Fatimah lah kok dawuh, "Nggih Umar, kula tak macak dhisik." Nggih. Macak dhisik. Muacak, Pak, nggih. Cara saniki wong wedok rak senengane macak, nggih. Nggih, macake Sayyidah Fatimah nopo? Kelambine yang terbaik. Niku rupa kemul tambalane rolas. Tambalan rolas niku mboten ditambal kali benang, mboten ditambal ambek iratane pelepah kurma. Nggih bayangaken dhewe, nggih. Nangge iratane pelepah kurma. Dadi ketok bendul-bendul ngoten. Barang miyaku Sayyidina Umar nangis. Astane dideleh dure sirah ngoten ya Allah. Niki putrine kekasih penyengan ya Allah. Nek putrine Raja Kisra kaya anu-anu, Raja Kaisar kaya anu-anu, putrine kekasih pengen kaya ngeten Siti Fatimah mesem mawon. Nggih, mesem mawon. Akhire bareng ketemu Kanjeng Nabi, nggih. Siti Fatimah sak badane uluk salam terus matur, "Ya Abi, kula niki lho kudu ngguyu ningali Umar." "Apa Fatimah?"
Kanjeng Nabi pun pun sakit wawancara. Apa Fatimah nggih kula medan beto pakaian kados ngeten lho Umar niku nuangis nggih. Nuangis astaniku disunggi ngeten ya Rasulullah. Putine kekasih jenengan kok ngeten. Kanjeng Nabi nembe mesem. Nggih pancen gambuhe Siti Fatimah nek penuju Kanjeng Nabi mun. Kaya ngono iku. Nggih. Kaya ngene ku Kanjeng Nabi niku luwih bagus-bagusé Rasul. Luwih bagus-bagusé Nabi, bahkan luwih bagus semua makhluk seluruhnya. Niki mawon krungu bab neraka mun nangis. Tapi nek kula sampean dikandani neraka kok malah nyuyu cekakaan. Masya Allah. Dan kenapa panjen di dalam jiwanya ku nek diceritakno bab apa sing akan terjadi ku seolah-olah wis ketok. Seolah-olah wis dirasakno. Nggih. Para bapak, kapan tiyang pun kaya ngaten iki dituturi gampang dituturi. Nggih. Nggih para ibu lan para bapak, garwane Kanjeng Nabi niku nggih nate suatu saat hanya sebentar tertarik kali hayati dunia wa zinataha. Ini kehidupan dunia, pepaese dunia, nanti tertarik. Itu kok pengaruh saking sinten, kok sakit melebet. Panjen Allah ngerasa akan ngoten. Kesan enten satu kejadian, kanggo pitutur wong sing sak teruse. Garwane Kanjeng Nabi songone ku nate demo. Kanjeng Nabi di demo. Di demo menuntut apa? Sing diherani ku justru sing dadi juru bicara kok malah Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah sing dadi juru bicara menuntut perhiasan dan pakaian seperti permaisuri Raja Kisra. Nggih. Raja Kisra di Paris, di Persia, banjur Raja Kaisar di Rom. Para bapak menuntut koyok ngoten iku. Perhiasan sing serba biur. Kanjeng Nabi sampai akhirnya muwun. Kanjeng Nabi niku sampai nangis. Kanjeng Nabi nangis niki mboten kuatir ora bisa mbayar. Ora bisa memenuhi tuntutan, mboten. Sebab Kanjeng Nabi natos dirawi malaikat Jibril menyampaikan salam Allah, inna salam yukri ukas salam. Gusti Allah dawuh nek sampean kersa ya Rasulullah ya Muhammad, Allah dawuh gunung-gunung sak jagat niki kabeh dadi mas nderek panjenengan. Niki Kanjeng Nabi mboten kuatir, mboten saged mbayar niku, mboten kuatir. Wane Kanjeng Nabi kersa ku gunung sak jagat dadi emas kabeh. Nggih. Tapi Kanjeng Nabi mboten kersa, nggih. Innad daru liman la daru lahu fil akhirah. Sak temene dar kehidupan di dunia ini adalah bagi orang yang tidak punya dar besok di akhirat. Mboten Jibril. Lho Kanjeng Nabi diuji dengan kekayaan masak jagat, Kanjeng Nabi kok tabah, Kanjeng Nabi lulus. Sampai akhir didungakno malaikat Jibril, sabbatakallah ya Muhammad bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Nggih. Niki dungane malaikat Jibril sebab muji Kanjeng Nabi lulus. Lah kula sampean kabeh diuji pirang rupiah dadi tim sukses kok wis katut. Hanya ditawari berapa ratus ribu wis katut. Apa meneh jajal ditawani masak botol mboten ngono jajal lo. Insyaallah. Nggih. Para bapak. Hanya Nabi mboten kersa. Lagi istri si Kanjeng Nabi nggih nate nggih
tergiur dengan hayati dunia wazinataha. Sampai Kanjeng Nabi sempat menangis. Di tengah-tengah Kanjeng Nabi menangis, turun malaikat Jibril. Beto ayat Enturidnal hayatan dunya wazinataha fata'alaina umatti'akunna wa usarrihkunna sarohan jamila. Tawekanya Nabi inturidna, kalau memang kamu-kamu sekalian wa istri-istriku mengendaki hayatat dunia, kehidupan dunia, wazinataha dan perhiasan-perhiasan dunia. Nek panjen sampean kabeh menghendaki ngono, fata'alaina mrene-mrene. Ummatik kunna tak bayar kontan ya. Wis ngomongo sak tuwukmu nek cara wong Jombang. Wis kowe nuntut ngomongo sak tuwukmu. Ngomongo sak katekmu. Nek cara HP mek 200.000. Iku ra iklane HP ra nggih. Kanjeng Nabi ngomong sak tuwukmu njaluk wis apa perhiasan dunia sing kon jaluk, fatalina umatikuna tak bayar kontan. Tapi eling ingat nek wis sampean tak pegat kabeh. Orang bapak isine Kanjeng Nabi dituturi pisan tok mun kapok. Gak kaya wong Jombang ngono. Tuturi bolak-balik gak kapok-kapok. Langsung istri si Nabi menangis nggih. Bertekuk lutut, mboten ya Rasulullah, apa artinya hidup tanpa engkau ya Rasul? Nggih. Nika akhirnya mentobat pun boten meneh-meneh. Ini iki kangge contoh kangge tiang-tiang istri, pancen kelemahan wong wedok niku perhiasan nggih, keindahan dunya. Nek sampean turuti ya macam-macam jaluke nggih. Nika awit jaman biyen awit Ibu Hawa nggih. Ku kelemari wong wedok niku bab dunyo, perhiasan dunyo, keindahan dunyo. Mulane Quran, hadis niku nek ngiming-ngiming wong wedok sing ibadah sing temenan, ibadah sing mantep, sing istiqomah, diiming-iming omah gedung di surga tingkat sekian, keindahan taman surga nggih, keindahan sungai-sungai surga, plengsingane nganggo emas mutiara, krikil-krikile ku jemerut mutiara. Woten ngiming-ngiming gelange wong wedok besok mulai ugel-ugel sampai tekan kelek ngeri gelange niku nggih. Iki klambine klambi sutra diiming-iming ngoten, dadi kepengin wong wedok kali perhiasan terus ibadah niku mempeng. Nek wolan yang diiming-iming jam tangan jejer-jejer sampai deng sampai sikut ngono ora gak kepengin. Wong lanang temenan diiming-iming apa gak kepengin. Mulane wong lanang iku kadhiyen Nabi Adam kenek pengaruhke wis wong wedok. Nabi Adam kenek dipengaruhi mangan woh kudin iku sebab Ibu Hawa wong wedok. Saniki wong lanang ya ngono, kapar wis muapan ngono mesti wedoan. Mesti wedoan nggih. Kalau bapak raja-raja niku wedoan nggih. Enten raja Mekah niku bojo kok 200. Nadine piye? Jeng mendina ku mangan ku cempe sitok, cempe sitok. Ya Allah nggih. Bill Clinton ya ngono. Wedoan terus saking lekon nular di DPR DPR RI. Ini ki wong lanangku pengaruh ini kumulane diiming-iming widodari. Hurun in, hurun in.
Bidodari sing mripate blalak-blalak kaya mripate kidang. Ming-ming widodari uruban ruwacak-racak. Ora ana sing dhuwur, ana sing ndek, ruwacak kabeh. Umure ya padha kabeh. Ibarate widodari donya ku ya umur 22-23. Niku para bapak niku bentet-bentete. Dewi selawi mendhuwur kuwi sedo kempes. Apa meneh 30 wis mulai kempes pun. Cara kembang wis mulai rodok layu. Dadi kira-kira umur 22-23 ruwacak kabeh. Masa ning donya wis tuwik-tuwik niku besok teng swarga nggih dadi nom wonten malih. Enek wong wedok nangis mergo kanjeng Nabi nerangno besok swarga iku wonge perawan-perawan. Enek wong wedok ku tuwek ngoten. Tuwek masa nangis marani kanjeng Nabi ya Rasulullah ben kok dawuh. Benjing tiang esi teng swarga kok nom-nom sedaya lakula niki yok nopo wis tuwek ngeten. Rambutnya sakit lebet swarga ya Rasulullah. Ora kok mbok, ora ngono tegese. Mas wis tuwek kaya sampean besok kena maneh mbok perawan maneh. Abek karon perawan-perawan. Lho niku diming-iming ngoten wong lanang. Diming-iming kali swarga kali widodari niki kesane napa kesane madhep tengene Allah Subhanahu wa taala kesane kepincut ambe akhirat ojo kebajut ten le seneng dunya iki golek dunya ku dikongkon nggih dikongkon sing mboten pareng niku gandrung kebangeten le seneng niku sing mboten pareng niku. Niki arahe hikmah niki supados wongku gelem zuhud. Zuhud. Di para bapak mulane menungso diparingi sakit, diparingi ujian, diparingi bala. Ini supaya mboten demen kalih donya, nggih. Mboten demen kalih donya, mboten kebujuk kalih donya. Dipun dawaken menungso niki nek sampun menerima ujian-ujian saking Allah sing rupa balak iku nggih coba bencana niki akhire tiyang niki mboten kerasan teng donya nggih sing sakit pun sanget-sanget niku wis mangan wis ora enak mlaku wis gak iso iki mboten demen kalih donya mboten demen nggih pengen pisah kali dunia di saat temennya wali-wali ku saking leh ora demen kali dunia ini ku saat temennya pengen pisah kali dunia mergawang ku nek isih urip niki mboten sakit nggih ketemu kali Gusti Allah sing hakul yakin niki mboten sakit sing hakul yakin niki mboten saged. Sagete hakul yakin niki nek mun mati, nek mun pecah. Sebab hakul yakine wali tengene Allah Subhanahu wa taala itu hanya sebatas ka'annaka tarah. Sebatas ka'annaka tarah seolah-olah kamu melihat. Kok seolah-olah? Sebab sing nyawangku mata hati bukan mata kepala. Yang melihat hanya mata hati, basirah. Mulane kanjeng Nabi dawaken seolah-olah kamu melihat Allah. Bukan mata kepala. Nek mata kepala niki pun jenenge hakul yakin mirsani Gusti Allah binjing tengah akhirat bolak-balik ayate kula waca wujuhu yauma idin nadirah ila rabbiha nadirah ini ku hakul yakin ningali maring Allah Subhanahu wa taala
Nah, para bapak, wali-wali niki keupamane pareng bunuh diri. Niku bunuh diri. Saking nopo saking mboten kerasan neng dunyo. Neng dunyo ku isine nggih niku namung kesulitan, ujian, kelaparan, kemelaratan. Pun ngoten tok isine dunyo. Nggih. Para bapak, upamane dadi wong sugih, dadi wong waras niku nggih semu. Sak temene wong sugih ku malah rapate iso turu. Nggih. Ngurusi alas kono, ngurusi perusahaan kono, ngurusi pabrik kono. Won. Malah kesulitan, nggih. Malah kesulitan, malah kangelan. Lu sebab dunia ku isini mun koyok ngeten iki sing jendengi mihan, jendengi balak, jendengi amrot nggih. Niku akhirnya pengen pisah kali dunia nggih, namung mawon bunuh diri niki mboten pareng. Terus seandainya bunuh diri niki pareng nggih, para bapak bunuh diri, wali-wali ku bunuh diri. Wong jaluk mati mun mboten pareng kok. Nggih. Wong kadung kene coba Gusti kula kematek mawon. Niku nggih mboten pareng kok. Nggih. Iki berarti putus asa. Nggih. Putus asa, gak sabar ujiane Gusti Allah. Pareng ngoten tapi kudu enek gantungane. Kudu enek gantungane, terus pundi gantungane? Wong wis lara nemen. Ya sembarang wis gak enak, sembarang gak enak. Ndonga ning Gusti Allah, Gusti, kula pengen damel tiang sing awet gesang. Nek panjen gesang niku manfaat kangge kula. Nek mboten nggih kula pengen pejahi mawon. Nek panjen pejah niku manfaat kangge kula. Niku jenenge enten gantungane. Kenek ndonga njaluk mati niku kenek, tapi kudu enten nikune nggih. Pejahi mawon kula nggih. Nek panjen pejah niku langkung sae kangge kula. Nah, para bapak iki. Lah balak-balak yang biasa diujikan Allah ialah satu kemiskinan. Nggih. Niku ujian niku, kemiskinan niku. Nomor kali penyakit-penyakit niku ujiane Gusti Allah. Nomor tiga kelaparan. Nggih. Nomor papat ketakutan. Ketakutan niku nggih merupakan ujian. Ndadekno wong kumboten kerasan. Banjur nomor gangsal kehilangan harta. Nggih. Nggih kaya omah kobong, tukune kobong, pabrike kobong. Banjur nomor 6 kematian bojo, kematian anak nggih. Niki kabeh ku coba lantas si kathah malih sanes-sanese. Niku hal-hal sing gedhe-gedhe, sing cilik-cilik niku kathah sanget. Nggih para bapak, monggo kita sadari balik tengene sing awal wau. Kula pengen sedaya iku saktemene ditarik supaya madhep maring Gusti Allah dengan berbagai macam kehalusan anugerah Allah. Anugerah sing macam-macam diparingaken, tujuan utamanya supaya kembali kepada Allah. Nek panjenengan ra kenek ditarik ngangge berbagai macam kenugrahan, akan ditarik dengan Allah dengan rantai-rantai ujian. Ujian yang bertubi-tubi, ujian bertubi-tubi. Dawe niki wau, sak temene ujian-ujian seperti yang di Aceh, seperti yang di Polonias, seperti yang di Jogja, niku sak temene hakikate kenikmatan yang sangat agung dari Allah. Apa kok kenikmatan? Karena kalau menyadari maka mau kembali kepada Allah. Kalau kembali kepada Allah
maka akan memperoleh nggih wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat adalah lebih bagus dan lebih kekal. Kadang para ibu lan para bapak, hikmah niki pendek. Jadi kalau tambah al ilmu nafi'u, ilmu yang manfaat, waktu ini sampun mepet. Kemungkin insya Allah pelajaran akan datang bahas ilmu manfaat. Ilmu manfaat iku apa? Kadah tiang sing salah pengertian. Oke, berarti dijelaskan kalau Syekh Ibn Athaillah Sakandari ilmu manfaat itu apa. Kadan bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Rabbi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Radio Suara Jombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.